Aja lungguh dhisik. Oh, ngoten. Sampeyan sing dinenteni kok. Ki wayangan malam hari ini wayangan sing lain daripada yang lain. Oh, lain daripada yang lain. Lainnya apa? Lainnya napa? Iki selain sampeyan sing dadi pemeriah ning kene. Nggih. Iki ana artis sing lagi naik daun. Wah, lagi naik genteng. Lagi naik daun. Lah naik daun nek uler. Maksudnya lagi ngebum viral. Getu. Sing lagi digandrungi karo wong wedok-wedok remaja saiki. Oh, Mas Dori Harsa. Wonten ta, Mbak? Loh, teko rene Mas Dori Harsa. Aku seneng ya ampun ngene iki ya Allah. Enek Mas Akbar, enek Mas Dori. Lah, luar biasa. Mas Dori Harsa nek lagune nak yo aja nek lagune yo wis biasa. Mas Dori Harsa yo kon serampat no. Serampat ya.
Dori Harsa serampat. Saged toh. Oh, saged. Oh, Mas Dori joget enak. Kita sambut Mas Dori Harsa Serampat. Serampat. Sik to. Niki Mas Dori Harsa napa pengawale? Napa bodyguard-e niki? Sik to, ning WA iki Dori Harsa sing teko kok Doraemon lho. Napa niki ingon-ingone Dori Harsa? Lah sik SMS WA-ne iki Dori Harsa kok sing teko. Dori Harsa niku sing lagune dentak toto jlang niku lho. Lah ya, iki kok bagian jelange iki bagian. Lah iki apa iki ingon-ingone apa piye iki? Wis sauni-unimu iki wis ora cetha iki ben sak karep-karepmu lah wong loro iki piye. Mosok to kok iso dadan ngene iki lho. Selama pandemi kita harus mengekspresikan diri. Jangan patah semangat. Awakmu brai ngopo nyambut gawe apa kowe? Aku nyambut gawe apa Mas sampean Mas? Yo kesibukane yo kuliah. Aku nugas kok nugas. Apa? Hah? Apa? Lho, goes no Cak. Ora anak milenial wingi goes bojoku gegerne wong sak kampung kok. Sik tekonono Dik, tekonono. Geger reng bojoku wingi. Bojoku lak gedene padha iki to. Ya lemu. Lah blethuki. Geger yo semok ngene iki kaya bojone pengendang iki. Nanti iki nane modot neh ngono kok. Blethuki. Bojone bodi neh ning bokonge sasi setok. Pokok sasi setok kan yo gede maksudnya. Dadi apa iki sing lanang cilik sing wedok gedhe iki pengendal lah cilik sing wedok yo gedhe ngene iki. Wah, ora kaya lombok temumpang tahu. Geger wong sak desa perkara piye bojoku goes lagek 5 kilo ku goleki sedel gak nemokne. Kok iso? Tiba sedele kantil nang ngenekan. Oh, digoleki wong sedesa ngantek tak visumke barang kok jebule kantil ning kene. Yo salahe bojomu kowe. Gawean kok gue. Kowe apa nyambut gawemu? Wis kenal kurung. Nyon sewu sadere iki. Dene kan salaman desa kenalan. Anu, Mbak. Sorry, jaga jarak. Jaga jarak. Enggak boleh salaman. Social Dua aja yang distancing. Iya. Layak Social distancing.
Distancing. Karena kita masih di tengah-tengah pandemi corona. Kita harus mematuhi protokol kesehatan. Tenang toh, salah toh. Omongi. Aku khawatir kok nek CLBK nah. CLBK itu Rong cinta lama bersemi kembali masa. Rahasia aku jane mau cari ini ki ora. Masa biyen duwe hubungan karo kowe? Enggak pernah loh, Mas. Ini ki lho, anggere bar tak putusno terus Toto gak ngerti. Gak Ya. mosok jajal lo kowe. Masa toh? Alah. Dik, tenan ora duwe hubungan karo kowe biyen? Enggak loh, Mas. Aku. Wah, macam-macam loh nek Mas Akbar loh. Nah. Wes paham aku, tapi mamah itu bilang sama saya tadi. Oh, piye? Mamae sapa? Mamah kene calon maratuaku to biyen. Calon sapa? Maratuwa. Oh ya gelem lho mbok kok ambek sampean. Lho, Kondange piye? Hah? Mama kok. Mama. Oh, mama lagi ngarit kok. Banyol. Ya jenenge Mau dagelan kok banyol lah. ya jenenge gimah kok dadi jenenge mama. Piye mamae ngomong piye? Tapi nggak apa-apa ya. Tapi janganlah cinta kita bertemu kembali ya. Yang lama biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi dan tak akan kembali. Cinta zaman indil-indil nganti ondol-ondol. Mosok kowe nikah iki lagi kelas 6 itu. Zaman pacaran ning isor ceprutan iki biyen karo kene ya. Loh, kapan? Loh, Ning endi? Masa gak delekan sampean biyen pacaran karo kowe? Enggak. Lah ya rupane kowe ciduk. Lah wong, loh sampe eleng. eleng lah. Eleng sampe Ande-ande. nek ngujang to tak temu. Nah. Wah, Lah. ngujang tak temu deh mengakoni kalau aku pacarnya padahal enggak. Heeh. Ora oleh ngono kuwi fitnah, aku sih ora oleh ngono kuwi dosa. Dosa. Jenenge Mak Suliem. Mak Suliem, Mak. Wis kowe darani ning ngujang gak apa-apa ganteng kowe berarti. Ngujangnya apa? Loh, iki lho. Ganteng dhewe lho. Iya. Ganteng dhewe sak ngujang. Ada perbedaan nek ngujang ra buntute ning mburi kowe ning ngarep. Nah. Tuh, genah iki nek mburi lho iki buntute. Sinten? Ngujang iki koyo kebun binatang ngono gitu. Ora ngono ki kowe ira-iranmu gareng kok kaya ciduk dawet terbit. Dek Suliem, wis ben. Dek Suliem. Suliem. Kowe mantan pacarku mbiyen Suliem. Ya piye to? Wong niken salin jenenge apik-apik niken salin Suliem. Itu malah ning ngono yo kleru. Wah, mbiyen aku pacaran karo Kowe Suliem. rasa ngaku-ngaku ki sinden sing fenomenal dalang iso ngetoprak ya iso sinden. Paham aku ngape berteman ning YouTube kok. Berteman kok paling gak iki ning gone Instagram, Ndek Twitter. WhatsApp ngono kuwi bertemanane iki. Walah ning WA ngono itu. Hmm. Mbak aku urung mau lebokno. Apa kowe? WA. Nomormu to? Iya, iya. Iki ngetoprak ya iso, nyinden iso, ndalang iso, Masa? sinden multi talenta. Mbak Nika nih. Lho, ketoprak iki nek lakon suminten edan dhewe dadi suminten. Sebagai lakon Iso. Iso ngetoprak. Aku ngomong andani lho aku. Aku ketoprak iki paling enggak dapuk aku Subroto lah, pokoknya ngene iki. Walah, Len. Broto. Enggak. Enggak ngasih duit. Raya kaya ciduk kaya sebagong apa Subroto. Subroto apa? Ketau kok ciduk es. Ayo nek iki Subroto KW. Subroto kowe dapukam milih apa kowe? Aku yo sing ganteng. Iki karek kirek kalau Loh. tek ngendi? Subrotone ya kudune Mas Sabar. Lah, sini. Aku ndemeni Mas Sabar. Biar kowe kono. Samian dadi bapakku. Aku pakmu. Lah mbokku men ndi mboke? Mah aku mboke iki masam piye ra 4-7 kok. Aku mbok didapuk sing apik ah. Aku ki pertama lho sing ngene. Apik. Didadekne peran utama dadi pot. Pot. Jadi mek ngangkruk ngene tok. Ah. Tapi kan metu sak wayah-wayah. Apa Pati malah HP lho. Anak kiri barang diuyuwi barang. Lah, dadi pot. apik. Kursi dapuk kursi kowe. Manut lah, aku ning kene iki yo butahe kan anut kowe ta aku. Ya iso Lega penerima tamu aja. Lah aku nyun sewu nek sampean rembug bayaran kan mau nyun sewu Mas. Mas Apa? Akbar. Iya. Dalang kondang fenomenal Mbak Niken Salindri aku ya wis ero. Niki kula mboten badhe ngrembug bayaran. Heeh. Perkasipun wonten mriki nderekke niki Mas Bagong. Iya. Aku gak ngrembug dhuwit sumpah. Dhuwit kula dhewe 3 sak ning omah dereng garing. Nyun sewu. Wong rupamu pakmu ngemis kok mlebu kaya ngono. Kowe dapuk kursi. Kursi aku. Niken anakku, aku dadi warok. Lah. Mosok gene sing apik. Anu, sama tak genteni Subroto bela. Hah? Subrotone aku ya. Ayo nek kepiye nek ngatur Mas Lidro piye? Brotone kono kok iku. Aku ben dapuk turuk. Kata apa tak turuk Ketoprak. Aku dadi Dadi apa? seminten Kursi. edan iki ya. Si dapukmu. Kene rada rene, madhep rene.
ujurmu. Oh alah dodo kemburu ngene tok. Rono makte. Rene lah. Iya ta? Kene. Maka saya membokongi sana. Rada pur ini. Kene mbokne. Mbokne sapa? Iki mboke. Oh, mbokne iki. Kene mbok. Kowe jabuk mboke. Hah? Mboke. Kok pengendange nesu. Gak. Pinjam bentar. Kene mbok lakon opo yo? Tok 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 tok. Wes, bose. Bune, Iki foto Pak. ki kursi. Oh kursi, lewat selenden kursi ini malam. Kursi iki sembarang oleh dijejek oleh. Wah ngoten. Nggih. Bune mboke suminten. Pripun Pak? Nggih, pripun Pak? Awak lho kowe kursi ya meneng oli nggih kaya mau kok kursi mau lho bener ora? Bune. Pripun Pak? Kene jejer wong loro awake dhewe ben disawang karo tangga meh. Sing ndi sing entut? Sopo sing entut? Wah aku ki jare jenengku Gareng. Kok iso nyeluk-nyeluk. Oh, kowe iki ketara kowe. Aku kok mentut ora. Keceret saktik paling. Ora, sinden kok pecirit ini lah. Keceret. Mbokne keceret e piye tombone? Mbok wis tuwek besar. Oh, wis tuwa. Kowe wis tega murung masa bojomu nganti kaya ngono kok kowe tegel men. Ayo ketemu diwiwiti. Aku jadi koordinator to ki. Iya kowe Sutradara. kene bune, kene iki wong loro disawang karo tangga teparo ki ben patut. Ngene lho, rada ngene lho. Apa ya ya? Oh iya kowe tak Pak. Iki sofa anyar kuwi to Pak. Lho iki ukir-ukiran. Dadi awake dhewe nek disawang tangga teparo nyawang anakmu ya melu seneng. Pane, mbokne. Aku wis cantik, Jo. Lha kok kabrok. Ki piye to? Jarene sofane anyar. Lah iya, sofane anyar pira regane, Pakne? Kok ambruan nih? Kalau bayari wong timbangane ngene iki kaya Jajal, rembug lah. kancane. Bayar duit ra gablek kok mlepok ngono. Ngene Bune, Lah. iki anakmu Niken Salindra wis teko kene. Nduk Niken. Dalem. Kowe wis dandan kaya Aku jare dadi suminten kok diceluk Niken Salindri. Lah iya to. Niken Suminten. Oh, Niken Suminten. Wah, tiba ayu-ayu. Sutradarane ora jejeg ora. Ya kuwi ya kupinge bosok e. Niken Suminten. Nah, Dalem, Pakne. Nduk Niken Suminten. Dalem, Pakne. Ya Bune iki awakmu sing matur apa aku? Nggih aku. Piye nduk jare seneng karo apa kuwi Mas Broto. Broto. Aku seneng karo Mas Broto lho, Bune. Pakne, piye? Aku cocok gak karo Mas Broto? Mas Broto kuwi sing dalang gitu. Ki lho, cocok kok gak? Bune, Pakne. Piye, Pak? Aku sayu karo. Aku sayu wis. Bedak kandel, bedak Wis. liptikku gak njeblet to? Wes. Oke, oh ya ampun aku wis Anake sayu. kuwi ya ayu dhewe sak Aku donya. tak kethokan Mas Broto sik ya. Ngene Nduk. Sing gedhe pangapurane, duh niki nyetrum. Tukang son ngancam aku kowe golek patiku pe bojoku ayu mbok temok ya kowe. Asem iki. Tak cedhaki kok nyetrum to, Pak. Gak nyetrum kan dret-dret rasane. Saya suwe ape mateni wong e. Oh, kene urung metu kok iki. Debane dadi meja ora entuk apa-apa aku ngomong kiri-kiri laku. Kok sik kok iki lho. Aku metu apa? Ya kok nek pas iki solar entek kowe lagi metu. Wong wayangan iki bare kan entek-entek solar. biasa no kok iso. Oh, lah laren usung-usung ki kok sampean kok metu pas wae usung-usung ki. Nduk Niken Salindri sing Nggih, Pak, Nek. pangapurane ya